ora ming ngono tok. Ora ming njupuk tanggal nasional tok iku. Perhitungane nak wong tuwa kan Promet. Ngono-ngono kuwi lah. Aku dhewe ra. Angel. Enak generasi penerus wis ora nang. Saya areng ngetong-ngetongke piye ngono kuwi. Lah areng ngetong-ngetongke. Yo ana sing ngerti to. Sing penting kene pathokane disampaikke. Angel ngitung-ngitung kuwi. Tur cara aku sih dadi wong arep nak sembarangan ngono aku ya udah. Sopo sing arep nanggung tapi ngono. Lah iya. Nanggung apa ora sik sembarangane lah rate ya. Iki besar iki. Min. Wis besar. Iya besar. Sing nek bulan apa? Mei. Mei kuwi. Mei. Iki tanggale nek sing asapon iki lha iki tanggal 1 iki Senin Kliwon. Oh iya berarti wis besar kuwi. Iki sing abogene sing iki sing Jawa sing iki nek do dinggo. Nak jenengan mantepe kok enting ndi lek jene? Ya nang Mei kuwi to. Nang Mei kuwi. Lah wong-wong tergantung ora wong-wong kono kok. Nek iki mau sensasi apa ki mau? April iki mau. April iki mau karo Maret April. 14 karo 19. Lah wis April lah. Saiki wis April lagi tanggal 6. Kurang 10 dina. Lah udah urung nyadran arti desa. Lah niki gek pandangan wanita iya. niku wow kok. Ndi tanggal piramu? Wong Iki wong anu nek 14. tanggal kanu tapi 23 sesuk. 23 sesuk gek ane apitane. Nah nang Mei kan iki. Ora kok tanggal pajatan April. April pajatan apitan iki lho, Pak. Apitan ngono iki lho, Pak. Iki ora urung saiki ndak sapit saiki ge apit no. Lah iya tibane Tanggale selametane tanggal 23 April. Lah iki tanggal 23. Iki lho. Malam 23 apa malam? Ya malam Jumat. Malam Jumat ya? Iya malam 24 to. Malam 24. Ya bener malam Jumat. Yang penting urung tanggal 10. Kuwi tanggal pira kuwi, Pak? Endi? 23 malam 24 iki tanggal pira kuwi? Jawane. 67. 67. Ayo pas kuwi to. Ya iki Ya pas. Nek papitan. Lah nang karo di desa ya kaduan. Ya ora apa-apa, nek ora apa-apa. Ora apa-apa. Sing Masa penting pas karo hitungane. masa iki tanggal 14 ki arti desa urung apitan. Lah iya kuwi. Biasane apitan sik. Apitane 23 malam 24. Lah iya. Nah, iya. Masa dhisik dekade sone. Olah wis ben yo ora ento. Ora. Kudune nyadrane sik ya. Ya nyadrane sing ban nyadran kurang seminggu kupatan. Nah, kuwi kan. Ngono kuwi. Kupatan Manggis lho kan. Iya. Karo ndi ya milih kuwi? Ya kuwi mah Nek nang ngarepe kuwi berarti Sulo. Ya ora ana pilihan berarti 19 Mei to. nah sing Selasa legi ya gerek hitungane kan 19 iki karo 14 iki mau berarti nek iki kecedaan ya. Lho, Pak 14 yo urung nyadran yo. Lah iya ora iya mak cara ngono kuwi lho. Cara pilihan rawani. Lah iya ora wani berarti ya kuwi. Gerek kuwi. Mangade wonge. Ora wani. Berarti 19 kuwi ya bajune ya. Nyadran karo Iki pas mlebu nang besar. Nah, besar iki dia tahun sing saiki. Lah kono nyang Suro wis ganti tahun. Lah nggih wis ganti ngono san. Berarti desa urung urung apa? Setahun ra mesti desa. Sik dimulai apa kene? Iki. Dimulai nek dengan gerhana nek anu apa nek ngawur-ngawuran yo. lho nek wong mbiyen pancen mbang kok barang meli mbah suwe kuwi mbang kok Menghindari. Mbah musuh mbah mbiyene mbah musrene kuwi pakne panario kuwi lho jawene wong mbiyen nek jenenge saiki kahanan kan nganune wong beda. Tapi ndak ya mesti gerhana kuwi. Ya ora mesti. Ora mesti. Wedine. Sing jenenge alam kan awake dhewe ora Ora arti sih. kahanan kono kan ora mesti.
Lah nek tanggal iki 14 ki mau ndak Ora 14 kan sing iki mau, Mbah. Iki mau ora wani terus terang paling 19 iki. Iya, nek sing iki mau saiki ra apa ya ndadak. Walah kecedhakan kuwi, Mbah, ora wani, Mbah. Wong yang merongos ngono to. Itu nak 14 apa mau? April ya? 14 April ya? Lah nyadar kapan? Lah iya kan urung nyadar. Lah iya urung wani, Urung saate. Iya. Lah nyadar kapan saiki wis nganu? Padahal nyadrane ning patokane kuwi 23 malam 24 April. Lah kuwi 23 malam 24 April nyadrane. Berarti ya kudu ya pas desa gak nyadran. Ya ora ngono. Kena gathuk meneh. Ora oleh. Pokoke gelem ra gelem kuwi iki. Urung tau krungu aku nek ngono. Saka ngene Mbah Salan dhisik urung tau krungu aku. Berarti ora ono pilihan berarti ki Mbah Juni. Ora ono pilihan. Kudu ya 19 ki mau ya. Wong katanya aku kan urung kondok ngomong itu kuwi wong nganane tak hitung-hitung ning pawon kono. Wah, iki mepet iki. Mepet jaran. Nak kaya mbiyen kan mesti ono nganu pilihane iki apa iki. Tapi iki aku ki rek sithik wis ngomong karo Pak kuwi. Aku digambaran lho mesti yang ora kok meneng bae ora. Berarti Ra iso nek kuwi. ya wis 19 nganu ki mau Mei ki mau. Iya. 19 Mei berarti kupetane tanggal piro ki, Mbah? Kupatane ki. Ah, ya urung kupate nyadran sik ya. Ora, mase ya wis nyadran ki mau kene mau. Lah nek iki kok sing iki kok 19 Mei apa? Ya golek malam nah bener nak nganu Jemuah. Tanggale piro berarti kupatane kuwi? Jemuah paing iki ya. Ya kuwi, tanggal 15 kuwi ya? Benar Jemuah. Ning Oh iya. kudu kan Jemuah. Ya, ya wis. Ya iki ora iki. Ora, ya to kudu seminggune kan iki. Ning iki. Nah kurang seminggu kan iki. 15 15 Mei. Arep adoh kuwi. Nah arep adoh ya mundun golek mburi. Ana ya kadoan. Kadoan wong ora paing. Iki dari desa ki kadoan mbek nyadran ning wis nyadran. Masa iki ngono besan. Nak sing iki mau ta, nak sing iki mau urung. Dari nyadran ning kene ya ora apa. Ora eneng, Mbah. Apane? Nah iki ki nyadrane gek iki. Dadine kan ora iso. Masa dhisik nganu malah masa dhisik kadesa lek nyadran ora. Dari nyadran ning ndi kowe ning kene. Kudune iki. Iya, kudune seminggune kuwi. Nyadrane iki. Lah tanggal 17 to. Seminggune selos. Tanggal Jawa ndi kene? 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ya apa iki? Lho. Iki tak tanggal pintu, tanggal 24 iki tak nyadran. Iki lho. Ya nyadrane kuwi. Iya. April iki. Lah ya kuwi. Iki nyadrane iki tanggal 7 Jawa. Nek kono keliwat tanggal 10 nek maju rono. Iki ya. Tanggal 24 kuwi. Heeh. Cuma lagi iki. Ya kare. Neng kene. Nek desa iki. Kate pirang dina iki. Akeh dina iki. Kapopo. Anak rekupatan iki mau. Ya, sing tanggal nasional. Heeh. 15. Cuma paing iki. Semua Sabtu Minggu Senin. Nah, Selasa wis di desa. Iki. Nang kok ki mbah ki buah ya. Sego. Oh. Bedane piye to Pak ngono ki? Sego karo tibane sego, tegane buah. Mbah Keri dhisik Biyen kan ngene. Mbah nganu ki pokoke nganggone loro kuwi ganti tahun notok. Oh. Saiki buah aku sesuk anu sego. Wong biyen iki ngene. Posone apa piye? Nek wong biyen kuwi iki Mangane ding. karepe ngono ki lho. Sedina, setahun ki nek panen ki karepe
pari. Engko nek setahun karepe kon nandur kalawijo. Oh, ngono gantian. Gantian ngono iki. Terus dipraktekke kuwi. Ora blandreng pari ngono iki ora. Lah karepe tanah iki ngen urip nek bar digoyi. Bar digaring iki ngono kuwi karepe mbiyen Mbah Musren iki mbiyen Panepanar yo. Mula tanah dikei kesempatan garing mbek teles. Iya karepe kan cara-carane iki ngen urip ngono lho, ngen entuk oksigen ngono carane iki. Nek bar digaring kan ya subur. Nek saiki kan ora. Tur ya mlakune kowe dhisik ngono kuwi. Nek neng saiki pemene anu ora nggo cara dhisik. Ya kono lakonono tanggungan aku ora wani aku. Aku neruske tok soalé nek wong biyen kan karepe ngono kuwi jadine. Nah saiki jlantrah ngalano apa kuwi? Lah carane nek wong tirakat kuwi setahun man sego, setahun ngrowot. Ngono lho. Ora mangan nganu, ora mangan woh damen, ning mangane woh oyot. Telo pendem, telo pokong kaya to ya. Lah sapa sing betah kuwi nah saiki? Iki rak wong iki nganune wong biyen kok.